Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli Badrin wa ahli Hudin wa khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin sayyidatina Khadijah al-Kubra sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani sayyidina Syekh Abil Hasan Ali Asy-Syadzali sayyidina Syekh Muhajir ilallah Ahmad bin Isa sayyidina Syekh Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'lawi sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim Fakhril Wujud sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani Sayyidina Syekh Abdullah bin Alwi Al-Haddad Jami'i Masyaih Tariqa Naqsa Bandiya Khalidiyah Wa Usulihim Wa Furu'ihim Wal Muntasibina Ilahim Wa Ahli Silsilatihim Jami'i Al-Awliya Fukuha Qura' Muhaddithin Mu'allifin Mufassirin Sanna Ruhi Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bandani Jami Aulia Itisah Husan Syed Ja'far Sadiq Waliullah Syed Marsaid Waliullah Raden Syahid Waliullah Sunan Bonang Waliullah Jami Aulia Ihadihil Baldah Wa Ulamaiha Sonnila Ruhi Syed Muhammad Maliki Sonnila Ruhi Mbah Zubair Tahlan Romo Ki Arwani Amin Mbah Maimun Zubair Habib Ja'far Al-Kaf Romo Ki Masta'in Romo Ki Yahya Arif Romo Ki Ahmad Muhyiddin Romo Ki Hisham Romo Ki Hambali Sumardi Romo Ki Turehan Ajuri, Romo Ki Abdul Rahim, Romo Ki Abdullah Salam, Romo Ki Makmun, Romo Ki Mansur, Romo Ki Fakih Imam, Romo Ki Zaini, Banyi Mastia, Banyi Faimah, Banyi Maryam, Romo Ki Benu Sahil, Romo Ki Ma'ruf Asnawi, Romo Ki Ma'ruf Zubair, Romo Ki Ma'ruf Irsyad, Wazojati, Romo Ki Abdul Rahman Wahid, Habib Salim Al-Idrus, Habib Sekaf Al-Mahdi, Romo Ki Asrori, Romo Ki Yasin Jalil, Romo Ki Isa Al-Mahfud, Romo Ki Mahfud Duri, Habib Hasan, Romo Ki Habibullah, Romo Ki Munir Hisham, Romo Ki Majid Kamil, Agus Robah, Banyak Ismah, Romo Ki Hanif Muslih, Romo Ki Syahrani Ahmadi, Wazwajati, Romo Ki Tim Yati Ra'is, Sonna Ruhi Walidi, Wa Walidati, Wa Walidai Zawjati, Wa Khalati Amin, Akhir Nawawi, wa zawjatihi wa jami'i ahli man hadhara dal majlis alladhina sabaquna bil iman annallaha yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa a'ada alayna barakatihim wa asrarihim wa nafatihim ja'alana wa awladana wa ummata sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin ghanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhara Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala. Kalau wingenane bahas harame pakaian sutra kanggone wong lanang. Semanten ugi perhiasan emas perak kanggone wong lanang. Nek wong wedok halal. Saniki bahas wadah sing teko emas. Wayah rumulan haram aidon alimane ala zakari podogo kanggo wong lanang. Walau sobian senajan ijeh bocah cilik wal unsa lan wong wedok. Walau sogirotan senajan bocah cilik. Tek lanang, tek wedok, tek dewasa, tek bocah haram. Isti'malu awani dzahabi gunakake wadah-wadah emas wal fiddati lan perak. Pokok bentuke wadah senajan cuwili utawa kuwedi, bentuke wadah haram. Wong dewasa ya haram, cah cilik ya haram. Lho cah cilik kok diharamno ku piye? Waline sing kena hukum haram.
Jajilik kan urung dicatet ngamal piye dosane. Angko sing nampa rekosane waline. Pokok bentuke wadah haram. Tek dinggo, tek mung disimpen. Dokok rak disimpen nggo pajangan tetep haram. Fayah rumu mongko haram ala wali yisogiroti ingatasi waline bocah wadon sing ijen cilik tamki nuha apa ngolehi bocah wadon min isti'mali dhalika sangking gunakake wadah emas lanang yo haram, wedok yo haram, wedok haram apa meneh lanang iku nek bentuke wadah emas nopo sebabe ndadosake siji israf sombong berlebihan. Nomor loro iki sing paling gede penyebabe ndadosake tiyang fakir cemburu sosial. Padahal nek ana wadah senajan regane luweh larang dibanding mas, ning liyane mas perak niku dak haram. Upama niki jenengan duwe gelas sangka berlian. Gelas siji regane 1 miliar upama. Niku malah dak apa-apa. Sebabe apa? Wong fakir ora paham nek berlian niku larang. Dadi ora kepengin. Beda nek mas, sak fakir-fakire wong iku reti nek mas iku larang. Perak nggih ngoten. Nggih, mulane nek liyane mas perak senajan luwih larang malah mboten napa-napa. Wa yahrumu lan haram aidon alimane iqtina uha apa nyimpen wadah emas. Mung disimpen tok niku tetep haram. Contoh ka ayya doa kaya yen to nyelehna sapa wong ha ing wadah emas diselehno al-raffi ing atase rak min ghairi istimalin saking tanpa digunakake insyaallah nek dosa urusan iki kula jenengan tiyang fakir ora bakal nglampahi ya sing dienggo nglampahi apa kira wadah kok teko emas kalung emas yang gerendeng mlebu gadean engko nek wayahe panen ditebus neh wayahe garap sawah mlebu neh sekolah no golekno sertifikat titik dadi disimpen tok nok rak tetep haram tanpa digunakno sawaun iku padha kana utahe yen to napa al ina wadah mau kulluhu ya sekabiane wadah au ba'du to sebagiane wadah walau koli lan senajan sithik ana iku min ahadima saking salah siji ne mas uta perak au minhum ta karo-karo ne mas perak contoh gelas separo mas separo perak dibentuk dadi siji haram mas tok haram perak tok haram asal bentuke wadah wasawaun lan iku padha kana utawi yen to ana apa al ina wadahe saghira niku cuwili bentuke gelas tapi cilike sak jentian ning bentuke gelas haram au kabiran uta gedhi cangkir mas gedene sak bak sing kena nggo umbah-umbah niku ya tetep haram. Mergo harame ora leng dinggo wadah ora. Dhatiyae wadah sing rupa emas niku haram. Tek dinggo tek ora dinggo, tek pantes dadi wadah tek ora pantes dadi wadah. Conto sing ora pantes cangkir sak jentian. Utawa cangkir sak bak umbah-umbah. Teko emas. Podogo cilik utawa gedhi jidan kelawan banget, gedhi banget, cuwilik banget tetep haram. Fayah rumu mongko haram al mirwadu apa lutik celak teko mas haram.
wal mik halatulan wadah celak teko mas haram, wal ibrotulan dom dondom teko mas haram, wal khalalulan cukil untu utawa cukil kuping haram, wal mir'atulan kaca pengilon teko mas haram, wal mil'aqatulan cendok teko mas haram, wal mushtulan jungkas teko mas haram, wal mabkharatulan wadah sing kanggo nyumet dupa wadah haram, wanahwa lan sepadane mulai sangka ngarep mau luthik celak sak teruse. Kaya apa ancamane? Kala Nabi dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapa wong labisa iku nganggo sapa alharira ing sutra fit dunya nalika nok donya, wong lanang nok donya kok nganggo pakaian sutra, albasa mongko bakal ngenggoni hu ing wong mau Allah sapa Allah yaumal kiamati besok nek no dina kiamat dinggoni sauban ing pakaian minnarin saking geni neraka. Lah wong pakaian kok geni kira. Wong rokok disunyukno terus didudut ne larane ra ilang ilang. Pakaian dinggokno. Ae tegese manutai wong labisa nganggo sapa alharira ing sutra minar rijali sangking wong lanang fit dunya nalika urip nontunya oleh nganggo amidan halin jarak itu ada orang jarak. Contoh ono sarung sutra dinggakno kancane, ono sarung biasa dinggakno kancane digenti sarung sutra. Ini aku mboten haram orang jarak di era reti aliman tur ngerti hukume oleh nganggo bighairi daruratin tanpa ana darurat. Berarti nek ana darurat oleh, oleh. Contone napa? Wong sing kengeng penyakit gudik sing parah. Kain sutra niku kanggone wong gatelen niku nek dinggo adem iso ngurangi gatel. Nggih. Tapi nek sing nganggo kula jenengan ora ndek dhuwit, nek nganggo malah gatel terus. Mergo anggere dingeti wong kukur-kukur ben ketok sutrane. Padha karo ibu-ibu iku anggere gelange mbruh ya gatelen kira. Ora gatel ya kukur, kukur ben kerincing-kerincing dingeti wong. Wong sing nganggo sutra nok donya turti nek iku hukume haram tanpa ana darurat bakale dinggoni geni, dinggoni pakaian sangka geni. Nek darurat kengeng, termasuk darurat uape mangkat perang wis mulai bedil-bedilan gegerene nire. Nyandak kelambi entuke sutra, ya wis daripada mbledeh. Bahkan kula nate maos majalah niku penemuan paling canggih rompi anti peluru sangka sutra niku saking aluse. Jadi ditembak niku meleset sering, tembak meleset padahal wesi men ditembak tembus ngira kecuali nek baja. Lha niku kain sutra niku ditembak iso meleset rompi anti peluru. Aiku jengene ana darurat kanggo perang. Albasa mongko bakal ngenggoni hu ing wong mau Allah sapa Allah yaumal kiamati besok na dina kiamat dinggoni sauban ing pakaian minnarin kang sangka geni. Masyaallah. Jazaan krana dadi piwales bima kelawan dosa amila kang lakoni sapa wong mergo Allah nek maringi siksa disesuaikno kesalahane. Tiang tobat nggih ngoten. Nak kula jenengan gadah lepat, tobat kudu diimbangi kaya nalika dosa. Nisbate dosane kula jenengan ninggal salat ya kudu dikandhani. Boten cukup astagfirullahalazim nangis-nangis ning ora kandha.
ninggal poso mboten cukup astagfirullahaladzim nongas nangis ning ra gelem kodho posone. Nalika nglampahi dosa sing guyang-guyu ceklik-ceklik-ceklik iku nangise ya kudu imbang karo nalika guyang-guyu iku mau. Niku caranipun taubat. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapa wong labisa nganggo sapa al-harira ing sutra fid dunya nalika nang donya lam yalbas mongko ora bakal nganggo sapa mau ing sutra fil akhirati besok no akhirat. Maknane napa? Ora kok mlebu swarga tapi rauman pakaian sutra ora ngono. Maknane ora iso nganggo sutra ora tutuk swarga. Sebabe pakaian swarga sutra kabeh. Lah kok ora ngagem sutra berarti ora tutuk swarga. Aja mbok karang-karang dhewe. Nek swarga tapi ora pakaian, Kang, ndak malah seneng, Kang. Ana nek pak ora pakaian, ora tutuk swarga. Pirang tahun terserah Allah. Upama nganggo pakaian sutra sepisan niku siksane setahun upama. Nek le nganggo ping 10 ya 10 tahun. Terserah Allah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manute sapane wong labisa nganggo sapa sauba syuhratin. Ing pakaian kang dadekake anggak syuhrah iku kesuwur. Nuwun sewu, terkadang kula jenengan nganggo pakaian kebesaran, nah iku pakaian syuhrah. Setiap pakaian iku dinggo akrodo mongko mengo. Allahu sapa Allah anhu sangking wong mau. Allah mboten purun ngeti wong mau. Ngasek pirang jam, ngasek dicopot meneh. Hatta ya doa sehingga nyelehna sapa wong ing pakaian sing anggak mau. Mata ing dalem kapan wae ya doa nyelehna sapa wong ing pakaian. Angger wis dicopot, Allah nembe purun mirsani wong mau. Wal makna te maknane hadis man utai sapa wong labisa nganggo sapa saiba saubatakaburin ing pakaian kesombongan waftikharin lan pakaian angga lam yandur mongko ora kersa mirsani Allah subhanahu Allah ilahi marang wong mau nadzara rahmatin kelawan pandangan kasih sayang. Allah mboten purun ngeti kelawan pandangan kasih sayang. Budi jarno mbok ape di ganggu uang ape kena musibah kebruan wit ketumbuk montor jarno kali Allah mergo di jarno fayusawiru mongkon dati ake cilik sopo Allahu ing wong mau fil uyuni ing dalam piro-piro moto sing ngeti. Wong nganggo pakaian sing angga, wong ngeti iku malah sinis. Sinis iku menganggap kecil. Lah pakaian ngono e, medintang medinting. Wong ngeti malah ora seneng. Mergo Allah gawe cilik di mata orang lain. Wa yuhaqqiru lan dadekake ina sapa Allahu ing wong mau fil qulubi ing dalem atine wong liya. Iku pengaruh sing boten saged direkayasa. Mergo langsung Allah sing gawe. Mane nuwun sewu. Kula jenengan nek roh wong pakaian sing sombong niku ora ana wong ngandani. Benci wong iku ora ana. Tapi ati metu ngono dhewe. Pakaian ngene iku pira ta kok kaya ya. Jadi menjadi rendah di mata orang yang melihat. Wa qala lan dawuh sayyidul awalina wal akhirin. Pimpinane wong awal-awal lan wong akhir-akhir. Sapa iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mbon nate nerangno
gelar Sayyidul Awalin wal Akhirin, pemimpine wong sing awal-awal lan sing akhir-akhir, gurune wong sing awal-awal lan wong sing akhir-akhir, iku mergo apa? Nek Kanjeng Nabi dadi gurune sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sedaya sahabat ora ana wong gumun. Dadi gurune umate ora ana wong gumun. Tapi nek Kanjeng Nabi dadi gurune Nabi Adam lan sedaya nabi pol Nabi Isa. Lah niku sing gumunno. Kok iso? Nggih. Gelar Sayyidul Awalin wal Akhirin, pemimpine kabeh wong sing awal-awal mulai Nabi Adam, wal akhirin lan wong sing akhir-akhir mulai umat Kanjeng Nabi pol kiamat. Yaiku nalika tasih teng alam arwah. Alam arwah ku ndek kapan? Ya ora ana sing reti. Wong tanggalan ya urung ana. Alam arwah niku nalika calon malaikat, calon jin, calon setan, calon manusa tesih rupa roh. Roh niku nyawa. Berkeliaran teng alam arwah. Diisyarahi kalian dawuh Kanjeng Nabi, al arwahu junudun mujannadah. Ma ta'arofa minha ikhtalafat wa ma tanakaro minha ikhtalafat. Nyawa niku berkeliaran dikerahake sapae sing nalika ana alam arwah sempat seneng cocok, mongko nok ngalam donya ya seneng cocok. Sing nalika ana alam arwah ora gathok, nok ngalam donyane ya ora gathok. Mulane nun sewu, jenengan kisah haji umroh kepethuk wong Cina, wong Jepang, wong Australia, wong Nigeria sing wirenge mulus, mulai rambut pol sikir sing putih namung telapak tok karo nek pendak guyu. Iku ketok putih. Ning atine kula jenengan nyambung. Salat nang pinggiran yo tenang, ayem, ora ono sing rumangsa ah putih aku, ora ono sing ngono. Kepethuk wong sing putih jelek, sing abang londo cocok kabeh. Mergo nalika ana alam arwah yo pancen cocok. Nang donya ne awar sering bahkan wong anjen kanca mbogae ya. Wonge yo ganteng putih. Ning ati ra nyambung. Sampan nate nyambung atine karo atine Cina sing kafir. Padahal kanca mbogae ora iso mbok kon nyambung ora iso. Sebabe nalika teng alam arwah pancen ora nyambung. Ngoten. Lah ngalam donya niki tindak lanjute alam arwah. Lah nalika calon malaikat sing ije rupa nyawa mbah pirang triliun jumlahe, calon jin setan mbah pirang triliun jumlahe, calon manusa mbah pirang triliun jumlahe, ije rupa nyawa kabeh. Lah niku nate ditimbali Allah. Allah leng nimbali alastu bi rabbikum. He nyawa sing bakale tak ciptakno dadi malaikat, bakale tak ciptakno dadi jin, setan, manusa. Alastu bi rabbikum. Apa aku iki dudu pangeranmu? Mboten enten sing saged jawab. Mendel sedaya. Calon malaikat, calon nabi, calon rusul, calon jin, calon setan. Akhirnya Kanjeng Nabi kegawa sangka sifat kasih sayang yang tinggi mirsani keadaan kados ngoten, basa Jawane ora tegel. Terus spontan Kanjeng Nabi jawab,
bala syahidna. Inggih Gusti, kula sing dadi saksi bilih panjenengan pangeran kita. Nah, badane diwarai Kanjeng Nabi nembe nyawa sing bakale dadi malaikat, sing bakale dadi jin, sing bakale dadi setan, sing bakale dadi manusa, jawab bareng-bareng qalu bala syahidna. Mane kula jenengan nek maca ayat alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Kula jenengan kudu reti cerita niki wau. Ternyata di tengah-tengah antarane pertanyaane Allah kalayan jawaban qalu bala syahidna, ada jasa besar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari situlah Kanjeng Nabi pikantuk gelar Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Kanjeng Nabi dawuh la taqulu aja padha mangan sira kabeh fi aniyatiz dzabi ing dalem pira-pira wadah emas wal fiddati lan wadah perak wala tasrabu lan aja padha ngombe sira kabeh fi sihafia ing dalem pira-pira mangkok emas perak ail aniyati tegese pira-pira wadah emas perak. Niki larangan sing bentuke haram, boten sekedar makruh tapi haram. Faidatun utai faedah ruya diriwatake apa annal Hasan Al Basri setune Imam Hasan Basri wa Farqad dan lan Imam Farqad. Imam Hasan Basri niki ulama ahli tasawuf, ahli fikih. Wa Farqad dan Imam Farqad nuwun sewu ahli ibadah ning mboten ahli fikih. Ibadahe kenceng ning mboten paham fikih. Pancen badane sedane Kanjeng Nabi Gusti Allah bagi ngelmu niku sithik-sithik rata. Ora ana sing kaya Kanjeng Nabi. Ana sing ahli apalan Quran tapi ditakoni fikih mboten paham. Ana sing ahli fikih ditakoni tauhid mboten jawab. Ana sing ahli tauhid ditakoni tasawuf mboten jawab. Panji sithik-sithik sing kabeh mau mundute sangka Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi niku ndung dadi mulya-mulyane makhluk. Kabeh ilmu sumbere teko Kanjeng Nabi. La Imam Farqad kalayan Imam Hasan Basri pas kempal tenggene undangan. Ijtama'a kumpul sapa Imam Hasan Basri lan Imam Farqad ala walimatin ing atase mayoran. Fal Hasanu mongko ta Imam Hasan alimun iku alim. Wa Farqadu ta Imam Farqad abidun iku ahli ibadah ning dereng alim ning suwaregep ngibadah. Wa fil walimati lan ing dalem nong mayoran kono mau sihafu dhahabin utawi pira-pira wadah emas wa fiddatin lan perak. Wah lho sing digawe wong sugih wadah iku emas perak emas perak emas perak. Fiha ing dalam wadah-wadah piring emas mau al khosifu utawi kurma kang bagus, kurma sing mahal. Nek jenengan sing dikenali kurma sing mahal napa? Ajwah kira. Wonten kurma majol niku wonten. Wandel-kandel. Wedene sak jempolan ngeten niki. Dawane nggih sak dawane jempolan ngeten niki. Gede malih nek kali jempolan tangan. Enak niku. Lah. Imam Hasan Basri bareng karo Imam Farqad undangan. Padahal
Duharane wenak-wenak nih, tapi wadahnya teko emas. Akhirnya Fajal Ammal Hasan wanapun utai Imam Hasan Fajalasa langsung lenggah sapa Imam wa huwa ta khasif jumlatun niku sak jumlah minat tamari saking kurma. Ammal Hasan wanapun ta Imam Hasan fajalasa mongko lenggah sapa Imam Hasan ala ta'ami ngedepi daran langsung wedengkreng golek sing puanganan sing paling enak-enak jenengan nek hajatan li jajane wis ditata dhisik iku nek ape linggih nglirik sik nggih sing kira paling enak nanti iku depi nggih soale nek wis kadung linggih ngadepi iku adape aja njipuk sing ora nok ngarepe nggih adape wong daharan nek disugati niku aja njipuk sing ora nok ngarepe. Jadi nek ngarepe jenengan kok tiba telo. Lah ya menyen tiba apes. Nek tiba napa? Anggur, kelengkeng, wah tiba bejo. Mulane nek tepak ngoten sampean nawarno telane. Monggo niki lho eco kok telane. Dijaluk kono malah diselen ono ngarepe. Kedarung ya ora telo ora kelengkeng. Sing ngarepe klengkeng ora pengertian. Jane nek dhewe tawani telo ya sing tawan telo tawani klengkenge dak ngono. Liri-lirian kira apel karek siji wah ape tak jipuk njelongkrong kuli lagi tak jipuk dijipuk kanjaku. Lho kok temenan. Wis kadung njelongkrong didisiki kanjane. Tangannya kena piring, piring kok halus ya dong. Piringnya halus lagi, nah, tak tutup no batu om ya kasar. Mas dijelongkrongi wong digalapi. Ada pe tiang dahar nek bareng-bareng, ojo mak jupuk sing ado teko awake. Niki Imam Hasan Basri ini winter nih, ya. Siji delok sik sing enak di tepi. La Imam Farqad minggir. Wa amma Farqad wa napa Imam Farqad fa'tazala mongko minggir sapa Imam Farqad. Mergo ndeke napa? Cekelane fikih lagi sepucuk. Haram nganggo wadah teko emas. Wes langsung mojok nang pinggir. Diundang-undang kancane. Kene lho kene. Lha kok kurti ta ora piringe emas ngono kok. Ngene iku dak haram ngene iku. Wah. Malah ndek nyala-nyalano kancane. Bareng mojo diundang kalih gurune. Wa qala lan dawuh sapa endi mo? Faja'ala mongko tumandang Al-Hasanu sapa Imam Hasan ya'khudhu halim mundut al-khasyifa ing kurma kang enak-enak mau. Yufarrihu haling ngesok sapa Imam Hasan hu ing kurma khasif mau disok minas sohfati songko piring waya do'ula nyeleno hu ing kurma alal khubzi no duur roti. Loh, ini pinter ya. Jadi kurma sing muahal niku disok no duur roti terus mangan kurma ajang roti loh ora ajang piring emas. Niku pintere Imam Hasan Basri. Waya do'ulan nuli nyeleno sapa Imam Hasan hu ing khasif didoko alal khubzi no duur roti. Waya kululan nuli dahar sapa Imam Hasan. Bareng Imam Hasan dahar murite dhanut ning Farqad ora ana. Lho Farqad nanti Farqad. Waya kululan nuli dahar sapa Imam Hasan sumal tafata nuli noleh sapa Imam Hasan wa qala lan dawo ya Furaiqat. Hei Furaiqat jengene Farqad tapi diundang Furaiqat maknane ana kesan nyepelekno nek dimaknani Jawa Furaiqat cilik.
sing nganggo bahasa ngene iku bahasa Inggris. Ronaldo Junior. Ana ora? Nek basa Indonesia apa le ngarani? Jenengan ana wong ahli tinju terus duwe anak. Ya rada iso tinju. Ling ngundang napa? Tison Junior. Ya kira. Furekat niku ngoten, furekat cilik. Wong ngene kok malah ndelik-ndelik mojok-mojok. Bodoh ku apa kowe iku? Ah, meneh ling ngundang ya furekat. Hala sonata mbok iya berbuat sira. Hakata ing kaya aku. Ngene lho, malah ngendelik-ndelik kowe iku doyan kurma iki ta ora? Kurma iki urung mesti ana nang omahmu. Iki sing ana ngene wong sugih tok. Ngene lho kaya aku. Nah, disok ndur roti terus mangan kurma teko dhuwur roti. Iku ora mangan kurma ajang piring emas, tapi mangan kurma ajang roti. Faro'a mongko berpendapat Al-Hasan sapa Imam Hasan, nek anna tafrigo setuhune ngesok laisa iku ora ana pengesok istikmalan iku gunakno. Ngesok iku ora gunakno. Bal izalatan balik ngilangake al-mungkara ing kemungkaran. Iki bedakno wong alim karo wong sing ora alim. Fajama'a mongko menyatukan sapa Imam Hasan bi fikhihi kelawan ilmu fikih Imam Hasan, menyatukan baina sunnatil walimati antarane kesunahane walimah bil akli kelawan melu mangan. Jenengan nek diundang walimah aja poso kok omah. Nggih. Karuan nek poso ora usah teko alasan. Aku maaf ya udzur. Nek wis nawa itu teko disuguhi aja ngasi ora melu mangan. Mergo sunnah walimah melu mangan. Nggih. Ngene lho, was kowe iku wis kelangan ganjarane walimah. Ora melu mangan, malah mojok. Siji ngumpulno dengan ilmune sunnah walimah melu mangan. Loro, wajabru kol bidai lan nambeli atine wong kang ngundang. Jenengan nek diundang sing ngundang wong gedhe disugati orang jipuk piye kira-kira gelo napa mboten gelo orang ngono dhek iku pakanane apa ta nek nang omah ha gene oh tak sugati mete tak sugati sembarang ora mek kok mbe banyune tok. Gelo sing di omah niku. Mulane termasuk adabe mertamu nek wis dimanggakno sing di omah kon cekat-ceket terus napa mundut. Monggo ta Pak, nggih mundut. Nggih ku karo mundut. Aja kok monggo ta monggo nggih. Monggo ta Pak, nggih. Ngasih ping telu nggih ae. Sing di omah gregeten ditawani pisan kas nomor 4. Monggo nggih jipuk lebokno omah. Bareng dilebokno omah, waduh jajan inuk-inuk malah go mlebu. Assalamualaikum. Tawani ping 4 kok ijeh ora jipuk. Mulane nek disuguhi wong sing bungahno. Telu wa izalatul mungkari lan ngilangno kemungkaran. Mergo sing di omah paham. Oh, Mbah Yai ora kerasa wadah piring emas. Mulane bar disok terus digletakno ngono. Papat wa ta'limul ahkamil fiqhiyah lan ngiras-ngirus mulang hukum fikih. Jadi tamu sing do walimah kabeh iku akhire roh. Oh, jadi ngono iku haram ya. Terus carane ngono. Wat wali hadalan krana arae iki alime Imam Hasan. Sagara nasghir sapa Imam Hasan ismahu ing jengene Farqat. Mulane muridé diundang Furaiqat. Lagi ndeng ilmu sithik wae apa, mulane minggrang-minggring.
mergo ora paham. Sampai nek mertamu gone wong sugih disuguhi apa-apa nganggo piring emas, nggih. Aja nok jero piring emas sampean jipok haram. Sampean tibakno siji gedang goreng umpama. Tibakno nok ndur meja siji, engko lagek dipundhut dimaem. Iku ora mangan gedang goreng ajang piring mas ora wong aku ngesok kok. Nek ajang lah nganggo ngesok are. Wis dipangan. Jenengan mertamu nggone wong sugih karpete sutra. Waduh. Karpet kok sutra. Sampan terus denger-denger nok jaba bojo mbok kon mlebu. Wis mak anggere kowe aku tak ngenteni jaba. Ah kok ngono Pak, karpete sutra haram iku. Untung sing wedok pinter. Lho, lha apa Pak kok wedi? Lah piye haram re? Aku tak mlebu sik engko tak panggo kowe. Sing wedok kon linggih sik, sing lanang njaluk panggo. Halal halal. Mergo orang linggihi sutra tapi nglinggihi bojone. Iki ngelmune Imam Hasan Basri. Faqala mongko ngendika Imam Hasan ya Furaiqat ta'ridon krana nyindir bil ingkari kelawan ingkare Imam Furqat dateng Imam Hasan disindir nek wong kiai mbok sindir-sindir mbok tenggoran ning ilmune mlane ling undang ya Furaiqat wa syu'batul hadiyatu wal arbaun utawi cabange iman sing nomor 41 al ihtirazu iku ngreksa awak anil la'bi saking dolanan al manhiyi kang dilarang conto dolanan sing haram kal qimari kaya totoan ya Allah saiki ku apa sing ora ditotoi bal-balan yo, ayo mangatusan. Aku milih Indonesia, aku milih Cina. Yo sembarang ditotoi. Gua kuatir nek saking kulinane, engko mertuane ape mati. Ayo jambiro engko tutuke, rong jutanan. Mertua mati ditotoi, saking ngapale. Kalki mari kaya totoan, segala bentuk totoan haram. Te online, te ra online. Wazima roti lan suling. Suling ngerti nggih? Okay? Pring dibolongi, digo nyanyi-nyanyi niku jenenge nyuling. Wasifa roti lan suwit-suwit. Biasane godhong apa ngono, dokok nok ngisor ilat terus disebul iku iso nggo nyanyi sembarang. Wal autari lan gitar. Kimar iku apa? Fal qimaru mongko ta qimar bikasril qaf nganggo kasra qaf wa wa ta qimar. Mughalabatun niku adu kemenangan. Bi akhdil mali kelawan ngalap bondo. Fi anwa'il la'bi ing dalem segala macam dolanan. Dolanan apa ae terus menang-menangan sing menang entuk duit tomboan. Zimarah iku apa? Wazimaratu tai zimarah. Iya ya zimarah iku ataghanni lagon-lagon binahwil qasabi kelawan sepadane pring. Mergo nek dimaknani suling pring, engko nek sulinge teko stainless ya ndung ora haram, padha haram. Niki pendapate keterangane Imam Nawawi Al-Bantani. Nggih. Kula nerangno ngeten aja mbok lapuri. Nggih. Kula maca kitab tak terangno. Suling haram, nggih. Ngono. Lho kae tek anu Pak, ana kiai kae tek nyuling. Lho wong sampean ku tak kandhani kok malah nglaporno. Ya kalek sampean nek melu Imam Nawawi Al-Bantani ya aja mbok cerai. Terkadang ngoten e.
Lah ini Mbah Sakroni sering nek mucal nggih ngoten niku. Ini niku haram jam Mbah niku tek wonten ngeten lho. Piye aku tak kandhani kok malah laporan. Wahiya utai zimaroh atagon niku lagon-lagon binahwil qasabi kelawan sepadane pring. Nek sifaroh apa? Wasifaroh utai sifaroh iya tagon ni yaiku lagon-lagon binahwi warokin nabati kelawan sepadane godonge tetukulan. Biasane godong telo, godong pring didapukno loro terus disebul ngeten. Iso dienggo lagon-lagon iku nek sing ahli anjen enak. Lah enak iku jenenge malahi. Malahi iku perkara sing dadekno lali dateng Gusti Allah. Wal autaru te sing aran autar, ya te autar iku khuyutun pira-pira benang. Fi udin sing dipasang nok kayu. Senar sing dipasang nok kayu napa niku? Gitar, glinding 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 niku. Mulane iblis iku gawe saingan. Allah gadah dalem sing istimewa jengene masjid. Iblis gawe omah sing istimewa pasar. Oleh masjid iku daleme Allah, pasar iku omahe sinten? Iblis. Mulane pasar iku nggon wong ngapusi, nggon wong ngelongi timbangan, nggon wong khianat, nggon wong janji ra ditepati. Niku pasar. Yo ora kabeh, ning rata-rata ngoten. Yaiku masjid iblis niku napa? Pasar. Allah ngakon umate kon maca Quran. Iblis gawe saingan napa? Nggih suling niku. Suling kanggo nyaingi supaya wong do lali ora maca Quran. Nganggo napa? Suling. Nggo saingan. Nyaingi maca Quran. Titik. Wal autar embon faqalun nadhimi mongko te dewe Mbah Nadhim waziya bikasriza wa tasdidil ya matufun diatafno ala qalihi ta'aman wal muradu te sing dikarepaken bihi kelawan ziyu alibasu iku pakaian. Mulane pakaian haram niku ana harame teko zatiyae ana harame mergo urung nutup netepi syarat nutup aurat. Nggih. Nek pakaian sutra kanggo lanang, zatiyae pakaian niku pun haram. Urung dinggo niku pun diharamno, aja ngasek dinggo. Nek pakaian sing nutup aurat ora nutup aurat, harame mergo dak gelem ngompliti. Nggih, aja salah paham. Lho berarti wong sing gawe katok cekak iku haram, Pak. Lho ora ra. Lah iku katoke cekak re. Lho katok cekak ku nggo nutupi kok, ora nggo buka kok. Cuma nek ling nganggo ngono tok ra dimboi, iku sing ra gelem ngimboi iku sing haram. Aja wong dodol cawet mbok haramno. Wo haram kuwi adol cawet. Lho kok haram ku? Lho mari ngono iku ra ketok lho. Cawet ku nggo nutupi kok, ora nggo buka kok. Ha iku dadi nggo, iku sing nganggo sing haram. Mergo dak dikompliti lho ngoten. Cawet ku mestine kan dimboi napa? Katok panjang kira. Lah ora iku dinggo ngono nek dancen haram. Nggih. Mulane wong iku nek wis sugih kadang dicoba Allah ngasek kaya ngono. Aja mbok anggap wong sing cawetan tok ora ndek dhuwit, dhuwite kathah niku. Mbok kon tuku kain sak trek iku kelar. Ning dicoba Allah ra kebagian pakaian. Mulane ana hadis, "Hei manusa, kowe kabeh iku ngeleh do njalu omangan, engko tak kei mangan." Allah sing dawuh. Kue kabeh iku do wudo, mulane njaluk pakaian, engko tak kei pakaian. Kula ndek
ningali hadis niku ndek pikirane tesih cubluk. Lho wong ku anggar ndedit leh mangan kok leren jaluk. Bareng wis rada tuwa niki paham. Ternyata wong sing duwite akeh urung mesti iso mangan. Malah akhir-akhir iki sing ra doyan mangan ku sing duwite kakean kok. Kira mangan iki ra oleh, mangan iki ra oleh, mangan iki ra oleh. Mergo kesugen ta mergo ra duwe. Mergo kesugen ra niku nyata. Mulane hadis qudsi niku wau sampean buktekno akhir zaman nyata kabeh. Kowe do njaluko pakaian kok tak kei pakaian. Nggih. Mulane nek wis dipakai, diparingi kon donga alhamdulillahilladzi kasani hadza min ghairi haulin minni wala quwatin. Iku dongane nek bar nganggo pakaian. Bar mangan nggih ngoten, alhamdulillahilladzi at'amani wasaqani wa ja'alani muslimin. Mergo diwehi. Aja dianggep anggere duwite akeh mesti mangan. Zaman akhir sing dak oleh mangan malah sing duwite kakean-kakean niku. Mulane wong fakir dicoba bingung luru mangan. Wong sugih dicoba bingung genten mangan apa. Mergo wis keturutan kabeh. Aja dianggep wong sugih ora tau susah. Susahe wong sugih ngungkuli susahe wong pekir sing rano sing dipangan. Wong pekir susah rano sing dipangan, angger wis entuk pakanan susahe ilang. Tek telo lah angger wis ana pakanan ilang susahe. Mergo mesti doyan. Lah nek wong sugih bingung mikir pakanan, iku luweh kata susahe dibanding sing pekir. Nek wong pekir susahe siji tok, engko mangan apa? Dadi anggere wis entuk apa-apa ya wis. Nek wong sugih bingunge engko genten mangan apa? Lah iki sing bingungno. Engko 200 macam pakanan wis kabeh. Mulane biasane sing atik-atik ku sing sugih kira. Kepengen roh rasane sate bekecot. Nek wong fakir ora bakal kelar tuku sate bekecot, larang niku. Anane nek restoran. Jadi Allah gawe adil kaya ngono. Wasyu'batu saniyah semanten rumiyin. Wallahu a'lam. Maulaya salli wa sallam lim ta iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu likul li haulim minal ahwa li muqtahimi ya rahi bil mustofa balik maqasidana waghfir lana ma mada ya wa si al-kara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya dzal jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala ali wa sahbi wa sallim. Alimna ma yanfa'una wanfa'lana ma allamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Rabbana ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Iftah lana babal futuh ya Allah.
iftah lana babar ridha war rahmah, wallahu yu'tina uluman nafi'ah, ighfir lana wakhtim bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.